Sagung para tamu, para pinlenggah kakung putri ingkang satu ketermatan. Kinalak lamang bahagian wonten kalenggahan rahina samangki. Tumunten katiti laksana pamaos ing widya suci Al-Qur'an. Ing mriki badhe katindakaken pepundhen kula Bapak Zainal Wagiyanto. Singaripun pepundhen kula Zainal Wagiyanto sasana pamaos widya suci tumunten katiti laksana. Atur punika kagem Bapak Ibu sawetawis nleremaken anggenipun wicantenan. Sareng-sareng monggo midhangetaken waosan kala wau mugi ndadosaken khidmat mekaten. Pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ahasiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allah فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. أَمْ حَسِبَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ أَن يَسْبِقُونَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. مَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ اللَّهِ فَإِنَّ عَجَلَ اللَّهِ لَآتٍ. وهو السميع العليم.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بما ليس لك به علم ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Leres Allah Subhanahu wa taala kanthi sedaya pangandikanipun mekaten paripurna wasan widya suci Al-Qur'an parandene swantenipun taselamat lamat dening angkasa. Sumusub himo himantaka saya handhadeling wiyati pratandani katarimo pamawasan ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Watawis ibu bapak para tamu kakung putri ingkang satu kinurmatan kinarya lumaksana manjing wonten ing sasana pahargyan. Kadang-kadang paguyuban sinoman ini kebareng badhe lados wonten ngarsanipun sagom para tamu nanging kawrumini kinarya jawat asta wonten ngarsanipun putra temanten darasan ingkang mugati ugi kadang pisan sutresna. Lumaksanipun kadang-kadang paguyuban sinoman watawis dherekaken monggo kisah nada kebareng katiti laksana kinarya hangiring mekaten semoga
paguyuban siraman warga utama kenara hangai pakaryan sawetawis manjing wonten sasana go jawat astawa nyasanipun saya belajar wonten temanten ugi kandhang besan sutra merawis semoga kanthi laksana kadang sinoman lamun cinandra pindho brakintikan lumakku wonten salebetipun sanggilipun selo kinara maksud badhe lados wonten karsanipun sagung para tamu kinari anjang kebi bagian ayo kanca ngayahi karyane kanca gene gene kukur gondong tandang gawe sayo babarengan okan sele nelolan nakomo kanggo moyane nakoro sisi telu maju papan ulang pasti enggak lambonge tolopis kontol bange tolopis kontol bange ngetingalaken guyub rukunipun warga masyarakat padusunan Gelung Barat ingkang samangke sampun kepareng samapta sawega kinelados wonten ngasanipun sagung para tamu ing mriki ginelak lamahing pahargyan tumunten katiti laksana upacara krobongan jangkep ingkang sedaya badhe katindakaken Ibu Juru Pangregga busana ingkang mijil saking ragil mengaf ingkang wedal menika piniji sawetawis kinarya juru paes kate menika lumaksananira para kadang ingkang kepareng wong Ridho lamun sinandra arsa ngrungkepi mring Ibu Pertiwi Candrani lumaksana sepakon leng-leng indriya mangu-mangu mangungkung kanduhan iman Pinarung suwantenipun kadang pradonga hangrangi ambabar ketawang Ibu Pertiwi nuliat jengar saking sasana palengganira Ibu Juru Pangregga busana iki kepareng pratitisaken upacara krobongan ingkang wis pisan kapurwakan panglala sing kanang duwung tumunten katiti laksana upacara sembah kalbu ya sembah kolbu sawetawis lumaksana satata
putra temanten putri lenggah wonten sangandhapipun ingkang garwa tangkeping asta sumungkeping jengku sinartan ning cipta rumasuk ing sanubari soha nyandang rumentahing pangastawa ngendika sarwa rilih lamun saged kawas sing lati Kakang Mas pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa panjenengan sedaya kalepatan sedaya kekilapan mugi diagung ing pangaksami ugi keparenga kula matur bilih kula tresna panjenengan menika ati pawitan kula boten amargi bondo lan donya ing sekawit bondo donya bisa sirna katresnan kang sejati menika dados kekajengan kula Yayi garwaku kang banget tak tresnani bombong penggalin pun kakang dene jeneng sira ngucap sumpah prasetya kang mangkono ora liwat muga Gusti Kang Maha kawasa ngidenana bebrayan kulan sliramu iso langgeng tata kutuk donya prapteng delahan ayo Yayi aja kesuwen derekno aku sungkem ana ngasaning rama lan ibumu ya Yayi monggo Kakang Mas kula derekaken sawetawis kinarya lumaksana jajar suwanding putra temanten kekalih ora pepe tindak ero ngupadi papan dunung rama lan ibu kang putra temanten putri sasampunipun keparing kapanggihaken sigra lenggah sesedokan tangkeping asta sumungkeping jengku sinartan ning cipta rumasuk ing sanubari saha nyandang rumentahing pangastawa semanten rama lan ibu dupi hanampi sungkem ingkang putra temanten kekalih sumedhot ing wardaya tan bangkit sinayudan sakala ngelus pamidanganira saha winiwirik maneh kanthi kebaing rasa sutresna asih kausa dupi hanampi sing rama lan ibu putra temanten kekalih ngeles gekes kadya linulus bebayune kembang-kembang wadanane brebel mijiling kang waspa lamun ta cinandra pindha mutiara kang rinonce karana ing ngeduk nalika samono ibu kang wis minangka dados papaning yoga brata ing antawising nawa candra dasari saha bapa ingkang pareng hangukir jiwa lan raga saha anggula wentah wiwit kalaning samana dumugi samangi akhir dewasa palakrama semanten rama lan ibu dupi anampi ingkang putra temanten kekalih datan mobah datan musik bebasan jegrek kadya tugu Sirakarta kekalihnya kepindha kanugrahaning Gusti kang mawa welas lan asih mugi kang temanten kenya kepareng nambut silaning akrami kinarya manggiha kayuhanan manjing wonten sangandhaping ibu dalasan paklipun putra temanten kakung kenya kepareng hangaras padha wijining pangandikan ibu pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa panjenengan sedaya kalepatan sedaya kekilapan mugi diagung ing pangaksami semanten ugi kula ibu kang putra kakung ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngarsa panjenengan bobile wonten tindak sapet sak tembung seklimah ingkang boten meranani penggalih panjenengan mugi diagung ing pangaksami biar anakku cahayu anakku cah bagus ora ana kang salah ora ana kang luput yo nggih ndak bebakali pujuh mantra ndak suwunake ana ngarsaning Gusti Kang Maha kawasa bebrayanmu langgeng yo nggih ngestakaken dawuh Rama Ibu dawuh pangantika panjenengan kula petek wonten mustaka mugi dadosaken jejimat paribih dayanana ing kasantosan gesang kula manggih kayuhanan Lenggir anakku lanang anakku wadon Pak Lik murai somong apa-apa ya nggir
Mung siji welingku marang sliramu jeneng sira dadi manten kena seneng ning seneng aja keliwat-liwat ya nggih. Sepisan dadi kanggo selawase istakaken dawuh. Dawuh pangandika panjenengan kula petek wonten pustaka mugi ndadosaken jijimat paripih dayanana ing kasantosan gesang kula manggi kayuhanan. Purna kenya kepareng sumungkem. Dede punten manten ngenera jajar sumanding. Manjing wonten ing sasana ing sekawit. Lon-lonan tindakira sawetawis maksih kekanen asta bebasan keket raket kembang gula kumepyur kulut kang pinara sasra. Duwung ingkang kula kalolos kagem malih mekaten. Tumunten katiti laksana upacara kacar kucur sinebat. Biyen wong liya saiki dadi sedulur asok Gunakaya, biyen wong liya saiki dadi kulawarga. Gunakaya tumunten katiti laksana katuraken wonten ngarsanipun Ramalanipun Kang Putu temanten putri Pak Jono Pak Tulus menika gunakayanipun Kang Putu namung titip lho nggih. Jejeripun tiyang titip nika rak disuwun malih to. Pramila saking menika kinarya ngrembaka krembakaning Gunakaya disimpen ning BRI wae. Eneng kono aman, eneng omah jikuke aji wae kok ya. Dar kembul Bujono Ndrawina tumunten katiti laksana. Nika mangke cekap kaping 3 Mas manten Mbak manten nggih. Ayo, sapa ki aru apa Demis? Aru. Suara seleng komandang suarane. Popos gedang roncong dasar bagus terkasojo ono ya ngono ora tumunten katiti laksana ngunjuk sesarengan ngunjuk trutuh degani juga pundhut ingkang majeng alir ngilen ingkang wuwuh sepisanan ingkang medal menika sampun kepareng cinandhi wonten ing gelas kencana sedaya sang pralampita putra temandine kekalih sasampunipun lumebet wonten samudraning pagesangan ninggal estu enget purwakaning dumadi anggenipun pituhu piturut manembah wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa sedinten sedalu kaping gangsal utawi sinebat ing kathah salat 5 wektu. Kanthi menika para temanten mugi saged nindakaken kanthi khusyuk, kanthi tumakninah lan kanthi istiqomah. Amin Allahumma. Ya. Kepati
Dak pinoto tumunten kati dilaksono kapurwakan putra temanten kekalih kalian Romo dalasane ing Ibu Wetawis. Ugi kalajengaken saing keluarga temanten. Menika wonten seratan asma ingkang kula timbali saing keluarga temanten kakung. Ingkang sepisan wonten Pak Dar sekeluarga. Mbok Puh Mur sekeluarga, Mak Tri sekeluarga, Mas Win sekeluarga, Pak Man sekeluarga, Mbak Warsi sekeluarga, Mbak Rus sekeluarga, Mas Arifin sekeluarga, ugi sedaya pangombyong, sedaya panderek, sedaya kulawarga saking temanten kakung ingkang menika rawuh kepareng kadherekaken kula ini manjing wonten sasana kapundhut gambaripun wonten ngarsanipun Kang Putu temanten. Monggo. Kepenak ondene bal-balan kaose biru ugal-ugalan aja ditero bener emang kono aku anggar teko ukara sing ning kene iki lho. Wis ora iso omong apa-apa pokoke. Ngaten. Iya. Kayake seneng jenengan iku seneng loro ngoten nek. Ora ngono. Nek Lah, perkara 1 2 3 4 niku ora apa-apa to, Duk. Ngaten. Bakune rak ya iso adil. Oh ngaten. Ngaten Mas Pri nggih. Nek iso adil monggo. Ning nek iso aja. Sitok wis lawase ora bakal entek pokoke. Turun-turunan sulam lho pokoke. Hele. Wis ngerti to? Sulam ki duwe kabar miring wis tau krungu to? Urung to? Kabarmu kak kleru ya. Monggo saking keluarga temanten kakung kepareng manjing wonten sasana minggawan setinggil. Bapile mangke keluarga temanten kakung sampun kepareng paripurna sumusul saking keluarga temanten putri. Menika seratan asma ingkang kedah kula timbali ingkang sepisan wonten Mas Aris sekalian, Pak Darno sekalian, Pak Pardi sekalian, Mbah Miem sekalian, Mbak Isti sekalian, Mas Suyono dari Nganjuk sekalian, Mbak Rini Sragen, Mas Indro sekalian, Pak Nan sekalian, Pak Sunarto B sekalian, itu berarti aneh-aneh. Mas Dayat sekalian, Mbah Zaini, Mbah Panitun, Blembem, wonten Mas Topik sekalian, Mas No sekalian, Mbak Eni, Pak Wagyun sekalian, Mas Agung sekalian, Pak Tukiran sekalian, Bu Dasri sekalian, Mas Nasbain sekalian, Mas Narwan dari Madiun, Mas Sudarsono, Mbah Di Bronjang, pangapunten, Mas Bahir, kok cik wakeh man, wonten Mas Kolit sekalian, Mas Ambu sekalian, Mbak Palupi sekalian, Mas Mino, Ibu Katemi, ugi sedaya rencang-rencangipun Mas Manten, Mbak Manten, sedaya keluarga ingkang boten kasebat asmanipun monggo kadhaken manjing wonten sasana kinarya kapundhut gambaripun. Ayo dintekke rum. Papa ble, papa ble,
padha mawon. Yo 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 yo. Yo yo. Yo yo. Dandake lanjer kowe. Yo. Teko karo ngelang-eling. Suwuk. Sembah nuwun Kesha Nada. Ngene kepareng asung panglipur wonten ngarsanipun sagung para tamu. Putu keluarga monggo saged katindakaken ngantos paripurna ing mriki ginelak lameng pahargyan. Tumunten katitilaksana upacara lung tinampen kapurwaken pamasreng putra temanten kagung. Minangka duta saros saking kadang pisan sutresna panjenenganipun Ibu Suryani. Sasana pambewara pasrah. Tumunten katitilaksana kunjuk ingkang piniji minangka dados dutane ganti kepareng manjing wonten sasana nenggo lumaksanira lampun Cinandra pindha sepek metaraman candrani. Kadang pisan sata separi jugeneng kita njajari sang duta saraya anggenipun pasrah kang putra sawetawis. Monggo Bu satawis kandharaken mandhap rumiyin. Kunjuk ingkang piniji minangka dados dutane gati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan liman qala fi kitabil karim wa huwa astaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fanghiku ayyama minkum was-sadiqina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadlih al-ayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-qail an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Kunjuk sagunging para alim, para ulama, para kiai sesepuh bini sepuh ingkang satuhu kula bektosi keluarga agung Bapak Tulus lan inggih Bapak Jono dalasan ibu ugi sedaya keluarga ingkang tansah kula hormati. Dumateng para rawuh kakung Sumawana putri ingkang dahat kinurmatan kanthi para akan ngatur sumangga sareng-sareng ngunjukaken puji syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kenikmatan dumateng kula dalah panjenengan sami katiti wonten ing kalodhangan siang punika kita sedaya saged makempal dados tunggal
angestreni pawiwahan wonten ing siang punika kanthi kawontenan sehat wal afiyah boten wonten aras tunggal alangan punapa-punapa bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ala salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah setunggalipun nabi ingkang sampun bimbing umatipun saking zaman jahiliyah sehingga kita saged mangertosi syariatipun ingkang kawastanan inggih menika zaman Islamiyah ingkang ugi kula panjenengan sanget ajeng-ajeng syafaatipun. Mugi kula panjenengan sami dados umatipun ingkang samangke pikantos syafaat wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Sagunging para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah kawula hormati, kula mantun jumpa toko wonten ing ngarsa panjenengan sami boten sanes minangkani talanging atur panjenenganipun Mbak Yu Suryani ingkang angka swindah. Ibu Suryani ngaturaken sewu syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun saged nyuwanaken putranipun inggih penganten kakung ingkang paringi asma nggih menika Bagus Bambang Suryanto ingkang sampun kadhawuhaken kaliyan Roro Ayu Yuli Setiawani ingkang dados putra putrinipun Bapak Tulus ingkang sampun kalaksanan kanthi lancar boten wonten aras tunggal punal alangan punapa-punapa berkah pangestu panjenengan sedaya. Wonten ingkang kaping kalih minangkani talanging atur saking Ibu Suryani ngaturaken salam taklim katur dumateng Bapak Tulus dalasan Ibu Semi kanthi pamatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi berkah rahmating pangeran mugi tansah kunjuk rahayu wilujeng ingkang sami pinanggih. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan, ugi kula wonten ing niki tinanggenah hamasrahaken ponang temantren kakung noninggih Bagus Mas Bambang Suryanto pramila wonten ing saat punika kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim penganten kakung Bambang Suryanto kawula aturaken kawula pasrahaken dumateng keluarga agung Bapak Tulus dalasan Ibu Semi ugi dumateng masyarakat Gelung Kilen RT 5 RW 5 ingkang samangke kapasrahaken kanthi pasrah bongkoan. Anging perlu dipun mangertosi bilih penganten kakung noninggih Bambang Suryanto punika sampun ketawis ageng, sampun ketawis dewasa. Ananging menika namung agengipun ageng sego dados dereng kathah dereng mangertos punapa-punapa napa melih masalah bebrayan wonten ing keluarga pramila kawula minangka Ibu Suryani tansah nyuwun dumateng Bapak Tulus utawi Ibu Jono, Bapak Jono
dalasan Ibu Semi panggula wentahipun mugi-mugi kanthi panggula wentah saking Bapak Jono utawi Bapak Tulus dalasan Ibu Semi punika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para rawuh kakung sumana putri ingkang tansah kawula hormati ugi kawula wonten ing mriki minangkani wakil saking pengambyong pengarak temanten kakung saking Sidoarjo Gendhong menika kuatah sanget sak Tegalan dhewe. Nggih. Dados kula tingali niku boloku ki neng di tibae teng Tegalan. Nggih, pangapunten. Tibae teng Tegilan untungipun boten panas. Nggih. Pramila kula minangkani wakil saking penderek penganten kakung menika mbok bilih anggenipun rawuh anggenipun sowan wonten ing dalem mriki sowan boten Bapak Tulus menika wonten kesalahan kekirapan saking samudayanipun menika kawula tansah nyuwun agunging sih samudra pasami lan ugi ngaturaken agunging panuwun mbok bilih senaosa wonten Tegalan menika sampun dipun paringi pakurmatan senek mbon bagian nggih. Nggih sedaya sami sampun kebagian pramila ngaturaken agunging panuwun. Lan mbok bilih paripurna pawiwahan wonten ing siang punika sedaya rombongan punika badhe nyuwun pamit boten sanes nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi jengkar saking menika papan dumugi dalem suwang-suwang tansah rahayu wilujeng nir ing sambilapana. Para rawuh kakung semua putri ingkang tansah hormati ingkang pungkasan punika katur Bapak Tulus Ibu Semi bilih benjang dinten Sabtu warsa 12 watawis tabuh sedasa penganten kekalih kasuwun kasowanaken kadolanaken wonten ing Gubuk Sidoarjo Gendhong kadherekaken sanak sadherek. Mbok bilih mekaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten akhir qauli hadza ihdinas siratal mustaqim billahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wijang wijiling wicara kaduk ruruh angkrarah prono sabda pangantika pasrah ingkang sampun kepareng katuraken sang duta sarwa saiki adang pisan sutresna. Sampun sawetawis putu temanten nggih kepareng lenggahan ketingal goreh. Ing mriki arsa kinirapaken wonten ngarsanipun sagomara tamu nanging karumini manjingipun sang Suba Manggala. Kenawuhanganti Putri Damas Manggala Yudha sakembaran manjing wonten sasana Rinengga larase pelok. Umar kang pala lumaris budale kang wadya pala dina nasri gegamane kang bola kuswa mamyor busananira pranyata asri dinulung pindha panjrahing
puspita kapiyarsa swaranipun mabukuh yayah prayet ing tidak ing suku keling asta miring netro sang suku manggul sedaya kemuing mudama mila boten pae mokal namung panjenenganipun Dimas Ayu Beti Asmarawati ingkang piniji mrangga cucuk ing para paraga panjing sasa tenenggo kadheraken dirarubyung putri Dimas As weh as betah topo cegah guling elinga solah jatmiko yen wacana kudu manis muri sengsemingsa sopo muri sengsemingsa somo samaning manungsa sami Jrut yas Tinoto ditataning jirat sinanggit ing madya mangun karsa ing ngarsa sumtulada tutwuri handayani minangka cucuk para paraga tindak ing suku ukeling asta liring netra sedaya ngemu ing wirama pramila boten mae mokal lamung panjenenganipun Dimas Ayu nini Dewi Beti Asmarawati ingkang piniji minangka cucuk ing para paraga watawis sawingipun wonten dwi wanudya sakembaran sanadyan tasih timur sampun katon mancorong tejan ing benjang badhe dados wanudya kang pinine wonten sading awet dalan panggenan
Sekaring parigian wonten kalenggahan Raino Samangki putra temanten kalih ingkang lumaksana kekanen asta bebasan keket araket kembang gula kumupyur pulut kang pinara sastra lumaksana tedhak siniwaka manjing wonten panti busana kinarya rocat busana kanarenjan satun busana kasatriyan Ibu juru pangrengga busana Putri Damas Manggalayuda ingkang satuto sawega niraken tindakipun Sang Narendra ing kebaran tedhak siniwaka mangkono nyarengi kadang-kadang Prabuladi bisa keparing ngaturaken pasugatan metawis panggung para-para ingkang sampun pinaringan kepareng hanikmati kena ngrantu tumapeng gati bahagian ingkang dereng kepareng kanthi tilaksana Sagung para tamu, para pinenggah kakung putri ingkang kinurmatan. Jroning sasana pahargyan ketingal godhang karana tinilar Sang Narendra. Ing kepareng tedhak siniwaka manjing wonten pati busana rucat, busana kanarendan santun, busana kasatriyan. Mangkono sawetawis jangkepi pahargyan ing ajeng wonten upacara pasrah boten sampurna menawi boten katampi. Piniji minangka dados dutaning gati nampi pasrah. Ugi ngaturaken pambagyan Basuki kunjuk sagung para tamu lemantar pepundhen kula Bapa Bayan Priyono. Singaripun Jundaka Ajo sasana pambiwara kepareng katur sawetahipun. Monggo Mas Pri sawetawis kepareng manjing wonten sasana. Ugi dherekaken Ibu Juru kadang-kadang sawetawis kepareng dengar kinareng jajari Sang Buta Saraya. Ina kepareng nami pasrah wonten ngasangipun sagung para tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i sayyidina mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbis sahri sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. La haula wala quwata illa billah. Kunjuk dumateng para sesepuh, bini sepuh, tuwin aji sepuh, pepundhen kawula ingkang tansah sanget kawula pundi. Kunjuk dumateng kaum alim, seulama,
panjenenganipun Rama Yai ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab Wahyune Ilahi ingkang tansah dipun mulyakaken Allah kunjuk dumateng nara karyane negari Pamong Praja pinangka pangembaning praja ingkang tansah satuhuling budi ingkang patut pinulat kunjuk dumateng para sami Kakung Sumahwana Putri wabil khusus dumateng panjenenganipun Ibu Suryani jangkep sedaya keluarga sedaya panderek pangrombyong pinang temanten saking Sidoarjo Gentong ingkang tansah sangat berbahagia. Saderengipun kawula matur monggo panjenengan sami tansah sareng-sareng kawula dherekaken manjataken rasa syukur kita wonten ngersanipun Gusti ingkang sampun paring mapinten-pinten rahmat, paring mapinten-pinten hidayah, paring mapinten-pinten nikmat dumateng kita sami antawisipun nggih menawi nikmat iman, nikmat Islam, langkung-langkung malih ingkang sampun paring nikmat sehat dumateng kawula ugi panjenengan sami. Monggo nikmat ingkang agung menika sareng-sareng kita syukuri, sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Rasa syukur kita dereng jangkep menawi kita dereng ngaturaken salam kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi syafaatipun tansah lumuntur dumateng kawula lan ugi panjenengan sami. Para rawuh sami kakung putri ingkang tansah sangat kawula hormati. Wonten mriki saderengipun kawula nyuwun agung samudra pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun bilih kawula kumawantun cemantaka ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami boten ateges angirangi tata trapsila kawula wonten ngarsa panjenengan sami ananging kawula wonten ing mriki piniji dening panjenenganipun Bapak Tulus Ibu Semi supados dados talangipun atur talangipun basa anggenipun nampi pasrahipun Nak Mas Sekar Cempaka sakjelinggih menika Nak Mas Minang Temeten Kakung lan ugi supados paring atur pambagya harja wilujeng. Sejatosipun wonten mriki panjenenganipun badhe matur piyambak karanten ningali karwan panjenengan sami ingkang kados mekaten. Panjenenganipun rumaos remen ing penggalih bombong imanlah dados anggenipun badhe matur namung mandheg salebetipun jangga. Pramila saking menika wekdal menika anamung saged anjajari kawula anggen badhe kawula matur. Ingkang kaping semindah panjenenganipun Bapak Tulus Ibu Semi ngaturaken puji syukur alhamdulillah wonten ngersanipun Gusti. Ingkang wedal sak menika panjenenganipun sampun saged nglaksanakaken hajatipun nggih menika nikahaken kang putra putrinipun ingkang paring asma Yuli Pristiwani. Ingkang wedal sak menika sampun kajatu krama kalian priya agung Bagus Bambang Suryanto putra jalu saking panjenenganipun Ibu Suryani nampi dalem saking Sidoarjo Gentong. Sedaya kala wau sampun saged kalaksanan ingkang sampun dipun sengkuyung kalian Triwul Audio Sound System saking mriku lan ugi kadang juru panglipur campur sari ringkes Kaisan Nada saking Teguhan ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Mas Aji. Kebetulan Mas Aji menika keponakanipun Sohibul Ajat Mas Tulus, Pak Tulus. Dados sedaya kala wau pasulam gratis tis. Namung kan ngijoli bensin kalih jatah sangune juga dipun teng griya. Nggih, namung niku tok. Saestu gratis. Sedaya kala wau sampun saged kalaksanan kanthi slamet wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Lan ugi Kang Putra temanten sampun saged kaijab kabulaken wonten ing wekdal kala wau enjang lan sampun dipun panggihaken miturut tata adat Jawi ingkang lumampah wonten ing Gelung Barat ingkang sampun dipun pratitisaken kalian tata rias Ragil Putri Winata utawi Ragil Make Up lan ugi sampun dipun pujagani dening panjenenganipun Bapak Kiai Robani. Sedaya kala sampun saged kalaksanan boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Dene kaping kalihipun panjenenganipun Bapak Tulus Ibu Semi kanthi bebak brawane manah ngaturaken suka bingangi manah
sugeng rawuh sarta pambagi harja wilujeng dumateng panjenengan sami. Mugi-mugi kanthi karwan panjenengan sami ingkang saperlu paring barokah doa dumateng Kang Putra kekalih. Mugi Kang Putra saged dados keluarga ingkang mawaddah warahmah, keluarga ingkang sakinah minallah, lan mugi enggal pinarengan putri utawi putra ingkang soleh utawi solehah. Para sami wonten mriki sejatosipun pahragian kala wau sampun katata karacik kareket dening panjenenganipun Bapak Tulus Ibu Semi jangkep sedaya keluarga. Ananging nemahi titiwancinipun gati sedaya kelawuh inggih namung saged kalaksanan kanthi sangat sederhana. Pramila saking menika mbok bilih wonten kekirangan saking samudayanipun kirang gupuh anggenipun nampi karwan panjenengan sami, kirang sekecanipun anggenipun paring palenggahan utawi kirang ecanipun anggenipun paring pasugatan sepindah malih panjenenganipun namung nyuwun agunging samudra pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Boten kata lumpen panjenenganipun ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan kunjuk dumateng sanak kadang tangga tepalih pamong pamitra ingkang sampun paring pambiyantu ingkang arupi materi utawi egen eguh pratikel ingkang saged dadosaken pahargyan wonten ing enjang siang menika lumampah kanthi sae. Kuciwaning manah wonten mriki panjenenganipun boten saged paring piwales punapa-punapa sagedipun ana memuji wonten ngersane Gusti kanthi atur jazakumullah khairan kasira. Mugi angsal sing keikhlasan panjenengan sami dados amal ingkang sae panjenengan sami. Mugi Gusti Allah tansah anglipataken piwalesipun dumateng panjenengan sami. Para sami wonten ing mriki kawula ugi supados nampi pasrahipun Sekar Cempaka Mulya sak sedaya nggih nak Mas Pinang teman-teman Kakung. Pramila saking menika lumantar talangipun atur kala wau panjenenganipun ngaturaken salam taklim. Pramila saking menika salam taklimipun kawula tampi kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene wah sing gati nggih menika kawula supados nampi pasrahipun. Pramila saking menika pasrahipun kawula tampi kanthi atur bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin la haula wala quwata illa billah. Kawula tampi kanthi asta kekalih kanthi syukurane penggalih lan insyaallah boten kabentenaken pundi ingkang putra mantu lan pundi ingkang putranipun piyambak. Dene babakan anggenipun anggula wentah sumangga kagula wentah dawah sami-sami. Lan kala wau panjenenganipun talangipun atur matur bilih anggenipun nyuwanaken Kang Putra boten piyambakan ananging sinarengan sanak sederek pangrombya ingkang sangat kathah sedaya kelawuh boten ndadosaken bot karepotanipun keluarga mriki ananging malah ndadosaken remenipun keluarga mriki. Pramila saking menika mbok pilih sedaya kula wau wonten kekirangan saking samudayanipun malih-malih ngengingi panggenan panjenengan sami mbok pilih ingkang kados mekaten saestu panjenenganipun Bapak Tulus Ibu Semi namung nyuwun agunging samudra pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan ugi panjenengan saking panjenenganipun Bapak pisan mbok bilih wonten ing dinten ingkang sampun dipun tamtakaken dinten Sabtu ngajeng supados Kang Putra sekalian dipun suwanaken wonten ing dalem Sidorejo. Insyaallah panjenenganipun Bapak Tulus Ibu Semi badhe satuhu ing dawuh menapa ingkang dados panyuwunanipun. Lan mbok pilih pahargyan wonten ing sang menika mangke sampun paripurna dene panjenengan sami para rawuh wabil khusus dumateng panjenenganipun Ibu Suryani jangkep sedaya keluarga sedaya panderek pangrombyong badhe ngersakaken nyuwun pamit tebih saking raos panundung panjenenganipun namung nderekaken sugeng kondur bikauli wasalam. Mugi-mugi kondur panjenengan sami tansah pinaringan selamat wilujeng awit saking mriki selamat wilujeng ngantos dumugi dalem panjenengan sowang-sowang. Minangkani kersanipun saking panjenenganipun Bapak Tulus Ibu Semi panjenengan kaaturan lenggahan ngantos sak paripurnanipun gati mangke. Dene pratandha paripurnanipun gati sak mangke mbok pilih nak Mas Pinang teman-teman sekalian sampun cumantaka ngadeg wonten ing wewaha ngajeng kaapit dening Rama lan ibunipun. Para sami nggih mumpung menika tasih bulan Syawal panjenenganipun Bapak Tulus Ibu Semi khususipun kawula pribadi
wonten ing wekdal sakmenika ngaturaken sugeng riyadin minal aidin wal faidin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Mugi sedaya kalepatan tansah dipun ngapunten saking ngersanipun Gusti. Mbok menawi mekaten saking angin kawula matur, mbok menawi wonten klantak-klantunipun kawula nyuwun agung samudra pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Pungkasanipun atur mugi karaharjan, kabegjan, kamulyan, kasarasan lan ugi kawulut senggan tansah kasariro wonten ngeso panjenengan sami. Akhir kata wa billahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.